manen manangot maning tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sajatine rembulan kandhang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho apa Sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lo masih bui-bui cek kata lo. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg ta ngadeg Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. gah aku ngono kuwi Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. oke no dipargoikan no apa wis monggo Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Ndar Gombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Bes. Share. Yuk.
Mas, sama iki jenenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Ku lho HP teng ceru handle wis iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ya. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis seperti petek yo nembang yo. Apa tek buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa menek petek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipake ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Dipisahno. Yen wis tres ora bisa dipisahno. Terima kasih. Makasih ya, makasih. Sampeyan duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau padane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Oh. Aja ngomongne gurem cecer. Wis. Wow. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine.
Pentak rasa sedina kaya setahun Ana rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu amung tansah mikirke siramu pewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen sliramu lagon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater gong heeh ngono Mas heeh dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh kok iso ngono mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono heeh mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia heeh adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono heeh uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, heeh, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya manggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kaseng seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta. Ngono, heeh. pelok Pelok. eyang Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu Kang tak tunggu Jumeduling wanci dalu. Wes? sorote kang padang Sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi padang ning Ranyu Lapi Mas. Apa kuwi? Monggo. Lanjute. ora liya
kejaba Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Medul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang ora jelek kasangsam anggon mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging kan hanyulapi gendrong nyawang tak pandeng jok nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi
matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa? Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? tersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Yuk.